nih. Jajan. Beli keripik bayam sama kayak kacang. Enak. Susah buka ini ya. Seleb melaku iki kan. Sumpah. Lah piye lho? Daripada lu bungkus mahem. Belut. Ishar nambah 3. Ya Allah. Senangnya dalam hati kalau beristri 2. Iya maksudnya. Lah kan emang lagu nih ngono. Lah apa hubungannya Mak Aman kalau istri 2? Ya apa hubungannya aku nyanyi awak menjoget. Lu dan nak nyanyi mesti kudu joget. Senangnya dalam hati punya istri Dinda Cahyani. Ngono, sik. Mlebu trimester loro iki jan bingungi tenan. Gawe linggih suwe yo kemeng boyoke, isa tambah mual-mual terus. Hah, ya Allah. Mbak, ayo lek ndang. Iya yo saiki lek rasa geger yo. Suwe men lah dandano, marai ngelak. Ora arti wong meteng nek men napa-napa yo mager isih mual. Wong kok untung ana wedok jitu-ji sing sekali usap langsung nutupi beruntusan ning pipiku. Gelo deloken perbedaane. Jan nyenengke tenan kok. Dosa-dosa ning raiku wis ketutup kabeh. Mbak, Kamu yang pelaku nama kedelan nama HP. Mau akan cepet-cepet saya jangan malah diguyang. Ini aku malah make upan meneh. Indon gawe ini kok. Kok wedakku ora luntur ya? salah sapa siklus lansir ning kono? Biar dikasih paham bocah kan. Alhamdulillahirabbil alamin tekan ngomah akhirnya barangnya berat kau ini gawake kendol-kendol ibu anget-anget berudan ini. Assalamualaikum. Salam. Ini bocil kalian apa terus? Nah, ya aku kangen nih. Ya aku. Ya Allah. Anak pelantah. Assalamualaikum. Salim. Pakai lagi. Pakai sama lagi. Paketmu ya? Ih, sing paket dhewe sapa lucu. Sapa? Alah. Lucu. Ya Bapak, pakete mriku ki ambek. Assalamualaikum. Iku pundi? Wur. Wur apa? Wur kasur. Ya pulang kampung. Ya lu. Nyato. Kendul-kendul. Makasih. Sama-sama. Alhamdulillah. Aduh, sanggup Bu. Ya, suwek Bu. Lah, itu Ibu. Anak gue. Servis rambut kok servis ya. Amat bayi. Aku tahu wingi ngomong nek Bali sprayku gantekke kok urung diganti. Ya diturune kok enak kok arep diganti. Oh, modele tinggal Mbak Yu ning kamarku dinggoni. Iya lah, ora Saya sudah kangen dengan suasana ini. Bojo kuwi krak-krak ki opo gitu. Pria tidak bercerita teko-teko tumbas paket semono kae. Maksudnya piye? Iki kan ya, jajanan ya. Tenane. Jajanan saka buka snack lu kanggo sampean. Banyak men. Banyak kudu karo bojo iku mati. Kok jajanan, aku ora tahu tuku papat motor. Makasih sayang. Sama sayang. Lah terus sing kuwi mau apa sayang? Iki padha jajanan. Coba buka. Jajanan sayang. Iya aku butuh bukti nek kuwi jajanan. Iki jajanan opo kok dawa-dawa dibuka. Dibuka, duduk dibuka sih.
Jajanan toh. sayang. Iya dibuka. Emang apa boten buka ciri jajanan? Emang ora di maem. Sampai nang kesel bengi tak los yo. Tak pijeti engko saiki buka sik. Ora usah ngeyel. Di jajanan apa delok? Iki jajanan. Iki jajanan kanggo minum. Kuwi jenengane jajan spare part motor. Kuwi jajan atos ora kena di maem. Kan saya sak tumbeske iki jajanane saya. Lah ngopo ndadak ngapusi kok iki ngomong jajanan? Lah kan iki jajanan kanggo sayang, iki jajanan kanggo mbek kita jajanan wong lanang kuwi. Iki padha jajanan. Lah kok luwih akeh jajanan motor e? Iki isolasi ku nak pas kabel-kabel ngomah iki ana sing suwek. Oh no, Iki samier. biasane. Apa? Samier. Iya, samier. Di samier Jajanan bentuk wong lanang. apa kuwi? Yo, Samier anak pangan. samier sayang lho. Mereknya jajanane Brembo. Iya, awargane pira kuwi? Yo samier kan piro? 7.500. Eh? 7.500. Ini jajal tak Samier. sekene ya. Ya Allah, Gusti. Iki piringan sing pakanan tapi bentuknya piringan. Iso dicokot? Iso. Jajal cokot sayang. Ya, Cepet cokot. iso engko sik lho, iso. Andene Mulah aku si bojone iki lho. Pinter ya. Sampean pinter nyogok aku tumbas ke jajanan iki sik. Iki ditukokke iki sayang amanmu, cemilanmu. Nggak nganu kok. Wih, iki olahraga saya men sehat awak iki. Breket iki olahraga tangan. kekuatan tangan. Berarti gawe jotos sapa iki? Wis kuat. Kurang kok. Jan, meneh kuwi apa? Iki sing gawe lho. Nah, sing gawe ngene olahraga. Mereknya apa iki? Swift. Terus buka semuanya. Pakanan. Iya, bukaan. Angel, ya, gede sih, ya. Pakanan. Oh, nomor pakanan semono gedene iki kayak atos iki lho. Ya Allah. Kuwi apa meneh kuwi? Kuwi Iki kok gebuk maling. Mereknya TAD Racing. Iki gebuk maling. Kan saiki gebuk maling to sayang. Jadi aku kudu persiapan jadi bojo sing siaga. Gebuk maling gebuk iki ora krasa. bari iki gebuk awakmu. Ning kene ra ono maling. Ning kene ra ono maling sayang. Jaga-jaga. Wong kok Bari iki gebuk sampeyan sing bener iki. Iki meneh ya padha. iki stik. Stik apa? Padha. Stik drum. Jajanan. Kinutuk sampean karo dino. Jajanan sayang lho. Iki stik. Gusti Allah. Iya toh. Dilihat ki sodoke ra semono, Mas. Ya, Kuwi nak KYB ning ngendi-ngendi bayi brojol ngerti nek kuwi iki pat motor pira. Ya Allah iki stik sayang. Iki stik sing apik, sing racing. Iki iso diperpanjang kan ngene. Gitu. Contoh ya, tak contohke iki stik. Iki buka iki. Angel di bojo ini jen. Iki KYB. Contoh meja biliar ya. Bisa ditarik sayang. Ngono lho. Ora masuk bles tenan. Aku ora tahu jajan-jajan spare part motor ya. Mana duit. Olahraga. Nah, iki lho Mas, iki olahraga tangan sing iki brekete. Iki ngene-ngene. Kira-kira nek bojomu ngene iki penake dikapakke, Cah? Penake dikapakke. Iki ki ora mungkin nek teko dhewe nek ora dipencet-pencet ngono iki lho. Ana endi? Maksud piye? Sayang, ayo. Ya Allah sayang, meneng di. Mama nyore to. Nyorek dandane kaya ngono macam jebol bayi kok topeng monyet lho malan. Hapus ora? Ora dihapus aku mau. Iya. Wong ki seneng-senenge make up malah diomong kayak topeng monyet. Wong dihapus tak hapus sisan kabeh. Kian rasa ketok make upan.
langsung rontok kabeh make up e. Ancen yo misalnya weteng saka situ iki andalan iso ngapus make up skandal iki. Hi, pantesan bojoku mering-mering. Jebule raiku koyo topeng monyet tenan. Deloken ki raiku dadi sehat, lembab, tur kenyal. Wis, genteng jajal tumbas ning TikTok mumpung lagi ono promo. Nah, ini kan cantik toh sayang. Cantik apa wong aku ra make upan kok. Sampai ini masih meteng rame kapan tetap ayu. Apa nengin lo malah lo seneng daripada kayak mau. Ya tuh ya. Ya udah yuk nyari yuk. Yuk gas. Makasih Bapak. Sama-sama.